Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama trio apa? Trio apa? Ngalor ngidul. Trio ngalor ngidul. Wis roh. Ya war. Negor gedang. Wis ben diopani pakmu ngono ora enak kok wong kok. Selaku kok malah. Aduh, nggih perkara jenengan, Mak. Perkara iki, perkara bakal gelut naratane iki. Protes tok ngono ya. Lah winginane lho enten sing protes duka. Lah kuwi tak tipete loro nok. Sing niki lho maune lor niku enten. Tak protes sing gedhi iki yo. Mak. Eman-eman ku mek tinggi nek mateng ae. Maksudnya ini itu hampir nyamuk. Ndak nganune maune Mas. Tuduh peri. Lah ya kula ngoten. Timbang nyangoni. Ajeng nopo ne? Apa ngetok iki lho Pak kabul. Perkara iki perkara. Lha niku 10 wit pos lawe wit sing urip niku tok kok. Pinggir rempah-rempah. Iki jane menyok apa-apa. Mak jenengan poso lho abot niku. Aku mbok darani aliran ngono. Heeh. Pak Mur. Kada dia. Wong kene wong. Piye? Kene wong. Mbak Lina pun tangi. Wih yo. Aku ki wong pinter kok. Ya Allah, Mak. Lah niku lho gak percaya kula mengnek nganu. Pak bacok piye kowe? Ya Allah, Mak. Adek ya gede-gede, Mak. Wong pinter aku ki. Ya Allah. Ketok dikolak enak. Kolak dadakane apa, Mur? Iki tak kon ngencep-ngecepno kono-kono lho. Rekno. Jane. Padahal iki mau terima digeletak. Lah nggih, kula ngoten lah wong wete lho rubo. Sanduk yo ana isine kuwi lho. Kena gola. Lawah. Nek gak doyan diadai Kresek masih nek banyak. diolah apik gue sudah bisa dadi nang kresek. Kresek. Duta perkresekan. Wah, gue man. Aja nyek kowe. Elek rak wonge. Isine. Wah. Mentes kok lek dames lagi. Rembise ini tuh rupane elek kok lek dames. Gak meyakinkan delala isine. Wah, mentes kok dames kok. Dhuwur asar magrib isak subuh. Nggih. Jadi pas ya, Pak. Lho. Oh, bapak sini temen kok. Pas makku ki nek jenakno aku ki kira-kira ora duwe haluan lho. Ya duwe no. Yes. Ki pengen neh roh neh. Hasil kekayaan Lek Damis. Sik tak incere. Golek-golek. Apa nih? Tak butuh rene. Mama ngentosi tuwek sik. Tuwek Lin. So, Ngono iki. Iki wis tuwek. Wis tuwek. Selak kedikian kekes. Wong kowe roh yo ndiandang matane. Mak niku kula ngenteni tuwik ngono Lah iki. tuwi apa? Wong jute ngantek diadok kekes yo ra mbok
jipuk. Padahal kula ya ndengek-ndengek Mak nggih. Lah dengek tok. Nek dianu ku yo bantah. Sing niki lho Mak. Nggih, Iki gak anu. Iki lak mboten nggih. Yo. Kata kakak sing gak mati. Aku rengek kelupaan. Malah ngejak ngecupru sing ora ora. Tang mandi sik, Guys. Papat e. Bisa kekayaan nek dalih nek tak jujur. Nek terima kekayaan ngene iki aku. Mbok tekoki. Apa nih yo? Dikumpulkan buat berbuka. Apa nih Mur? Jaluk Gedung Jati mbok dol? Gedang. Cek Mur. Kok ngincer gedang kue Mur? Gede-gede Mak nika. Ini yo paring ana sabar. Duwe apa? Mak saloke kuwi di anu karo sok nek kowe bodo iso ora Mak? Berbodo. Kekayaan hari ini mengenai kekayaan harta lek damis sing sugih blegedhu nenggo YouTubean blegedhu. Walah guys delok. Uhui. Elek rak wonge. Niki delok wete ora meyakinkan lho oh isine. Ih. Sabara? Carane yo ngene. Lho. Ya Mak nek bandulan gedang. Carane ngono. Lah. Ojo langsung Celeng. seneng. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Orang ngetok. Iya. Wah, lah gendel kok ora pedas. Dijablok opo. Lah mboten nate diungkal Mbak Pae. Alah. Ya Allah. Wih. Nah, ayo masak ares. Masak ares wong tau leh. Mboten nih. Ilu ah. Ares gedang. Nggih. Bendu era pedas papa alus pandi. Ngono nek arek nek digoleki kok Mak. Muring. Ya Allah, Mur gak mbok ewangi, Bu. Kowe kok tega menan, Mur. Mpun nanti pikul. Cocok mbok kowe nggo greget. Walah. Kuwi bendone gawa, wong ngene kok ora iso iki lho. Kok Wirana, Jenengan sik. piye lah gak iso metune iki lho. Tak juwajah mbah kowe engko. Karo ngabot iki. Nyopeng ngene kok. Budak karo mergawe. Ya Allah. Ya Allah. Hasil kekayaan. Hasil kekayaan melimpah ruah. Ya Allah. Sampekan pedot iki. Ya Allah, gedang kok mleduk-mleduk Dikumpulkan. Delok. Gak sumput karo wete, guys. Wete penggadeg. Wis sitok erak wis yo. Apa neh? Sok-sok neh. Ya Allah, Mbak. Gedang kok sokok ngene ya Allah. Masya Allah. Saiki monggo kabar kalau aku beri kok mbaut. Apa kali padha ya? Pergi. Terus hasil kekayaannya apa nih yo? 'Apa yo iki? Apa yo? Ya Allah, Mbak. Gedang kok sokok ngene ya Allah. Masya Allah. Kabar aku. Saiki monggo kabar kalau aku beri kok mbaut. Apa kali padha ya? Pergi. Terus hasil kekayaannya apa nih yo? Apa yo iki?
Isin aku. Aku nek muni hasil kekayaan iki isin aku. Kok akeh ngene lho. Jari Sumini gedange wong sugih kok. Di Gedange wong sugih iki kok ya menuk-menuk ngono iki. Mm. Walah aku saiki diarani Sumini sugih. Ngeri ya Sumini, iki aku sugih. Di berarti aku ndek gak sugih ya, Mbak yo. Gedange ya buncet-buncet tok. Ngono. Sugih gedang. Alhamdulillah. Panen geden kuwi nanti tak nggo. Ini langsung eksekusi kita bikin. Tak parut. Lawuh. Jenenge rempah-rempah. Klopoku mbok gondol iki yo. Mboten. Nang kulkas tesik sing enom malah inuk. Bumbune tak duduhno carane. Wis aku tak toto-toto masak. Lah apa yang gara masak? Yo ngene iki pekerjaane sehari-hari. Yo iki pamane ngger iki gelem nanem-nanemi koyo paculine dikeki menyok ngono jane ya metu hasile ngger. Mbah pakem kok mau trimo ditanduri kene tok. Indeknya diresiki lekno ngger. Saya pengen Rodok padang. saya pengen neh. Itu neh. Telone monggo endi? Telone ge enek. Nek ke telo dong rambat lombak ngantek ora dijibuki. Asam. Yo dadi nek kae. Tanduri telo. Enak tak tanduri apa ya? Melon piye, Mbak? Perawatan mak ngoten iki. Melon. Kembang. Kembang. Rapayu. Kayak kenang. Opo ya lung telo lah ya. Turne ya suwe mak kembang. Ya apa ngene? Apa ngono ku lho masang apa Mbak pondasi? Tak pondasi. Aku tak tembok rono. Kono aku tak tembok. Tembok sak menak wis ya, setengah badan. Panen den. Iki panen kates. Iki kates tuku nang sekolahan kae lho, Ger. Enek piro ke 20 mbok. Sik wawancara pam. Wegah aku nemoni ceritane. Wis tak temoni nggih aku lurung gawe konten. Enek ibu-ibu kono Jonegoro utang. Golek dinas obong. Bu nek bodho ngeten iki nggih. Sepurane aku. Mergo bodho ki yo jare kok kondang le Bu kok nggih ngeten iki nggih konten-konten yantun. Lah ngene iki nggo kek dulur-dulure. Biasane jatah dulure pira reh nek kei? Ti, aku tak tekok Ti. Nek kei tangga iki pira, nek kei cah cilik pira, nek kei dulur kuwi pira. Tulis yo. Keterok Mak Saimah. Heeh. Pancen yo iku ki reality kok. Nggih. Mak Saimah gawe ngono ki reality. Mesti tekok yo Mbak yo. Nggih. Nek duluri pira. Heeh. Kene lho adem rondo. Iku ki reality, ora terus kene terok sapa-sapa ngono gak. Nyamet kok. Ini wong tak gatok mesti sang. Saya nonton Mbak ya. Apa diperlu apa? Pengen ambil takal ta. Ngeten lho. Nek kamar iki niku ora promosi 1 2 3 4 5 6. Oh salah yang pengalaman kula nggih terus brung. Nek ngoten iki tak mong apa? Tiang kathah sing kathah iki. Kok mboten amet to nggih nyuwun sewu, kok mboten ngaran jenengan. Niku paling mung sebagai amet mboten ngaran sampean modus kerja. Panas sih, Mak. Mantep mriki, Pak. Terus modus kerja gitu. Tripod ae. Modus kerja Tripod. sakit. Mulai aku. Mboten sakit terus tangan. Terus
terus piye iki ceritane? Cuma aku tak mungkin lapisan video 4, 5, 6 terus kadang sithik terus plus yo ini sesuk wae mboten bayar ngoten iki saya mau modis kerja dia mau urip ning donya iki jalane kerja iki 1000 macem ngono dadi kalau atas jeneng ngoten iki mboten kadang ya mboten kajang bojone sampean kalau mboten wonten sanjang bojone kula mungkin ndak ditukari ngeten-ngeten aku mboten pas ya sedikit langsung ini mriki tak buntu iki jalan raya mriku wae berarti teman-teman mungkin tersasar ya tak terakhir aman. Ketok ndek wong ngojek. Lah ya ngojek kae sana. Itu aku. Wong ngojek ya kudune kan ya tetep ditunggoni lho. Yo ora. Dlenekan. Maksudnya kan kantun sing diojeki ya, Mam. Kantun sing ngojek ya, maksudnya. Lah kan dekne ora roh ndi-ndi yo. Nek wong jenenge wong ngojek, Mbak, panjenengan ta mriki riyen nggih. Pun mengke kula bayari. Ngono lho. Terus ki. Lah ngono ki terus ndekne terus sampe nang ndi tujuane? Kak yo tetep yo gekno kene lah, Mbak. Ya aku gak tega terus saya tak terus. Terus libur ngono. Ya aku tergesa ke kula Pak. Pripun Mbak sampune ketriwang ngaten iki bolak-balik aku. Wis, nanti ongkos Mbak bis ora? Terus tak sangu 50.000. Ya wis sangu besang. Beres. Aman poso-poso nek sangu 50.000. Ape utang duit ngono lho. Iki ceritane ngene lho. Ceritane Bu ing goleki Dimas sampe nyileh duit Dimas. Walah Bu Dimas iki teng mriku keliyengane Bu mboten ate teng griya. Terus nenggone nggonku cerita nek ndek niki bukune sak tumpuk ngene lho, Mbak. Buku napa? Buku Buku tangan. Gak eroh aku buku. Ki jarene iki utang ngene sik to. Tak cerita. Kowe menggeh-menggeh ngono kok. Lon-lon. Buku ki sakmene. Heeh. Catetan. Iku ki ndek niki dipercaya wong utang ning nggone ndekne ngono. Maksude kanggo jenenge ndekne. Wo nyileh jeneng. Nyileh jeneng ndak otomatis bange. Ya sing diuber dhek. Ndekne. Nah, wis ndekne nombok iki eneng pirang juta ngono. Wis entek-entekan. Wis nangis bingung. Kenale Dimas mau nunggu YouTube mau. Apik utang pinten 7 juta. Ya aku 6 juta. Ambek aku 7. Nek kula ajeng nyekolahke Bu, nek kula niku nggih pripun nggih bodho ngeten nggih antum-antum dulur nggih antum-antum pantese pira. Iya gak? Iya. Gak yo ketake mergawe nang kene yo didarani kondang le, Pak. Wong yang geruang ngarani kondang ya, Pak. Asam kene nek mbuntel walah Bu YouTube niku lho gajian YouTube iki sakniki nggih amplek. Gajian napa mawon iki amplek Bu tak kandhani. Asam niki pokoke sing bangkrut iki mboten wong ngeten iki nduran kono iki gajine ya padha saiki dikurangi kabeh Bu. Tenan, aku gak mbliduki yo. Asam penghasilan iki ndiyekno ngantek mecer. Tiwas nggih konten iki lho ngantek iki ora turu. Iki ngantek kene iki ngreko lho. Sambat kaneng linu gentok apa kakean pikiran kok bayarane merosot iki mang mikir YouTube mikir Facebook pikir Kabeh. Lah ayo kakean pikiran terus akeh tadi daram tinggi, tensi tinggi. Lah nek akeh padahal yo bingung kates. Padahal aku nek entuk wakeh ngono ki yo. Ayo udah buat iki. Ayo sesuk rono. Ayo sesuk rono. Nek medon ini ki yo. Hah? Klengak-klengok dhewe. Klengak-klengok dhewe. Ya wis lah. Iku konsekuensinya awake dhewe. Lah iki mang ngene. Lah ya wis terus utang yo tak kandhani nek Dimas mboten nate teng griya, Bu. Lah ndekne kuwi nak beli. Lah terus apik terus tinggal pernyat aku mau. Lah aku ora gawe YouTube iki, Pak. Lah aku ngladeni ndekne wong utang, aku tau tak ladeni ngantek sak sore utang perkara utang 70 juta. Sing tiange nangis-nangis nek kon. 200.000. Tak sangun 200.000 munine utang yo ora rene. Nek wong jujur, wong apik. Wong nek pengen dhuwit 200 iki wong pedheh ora eneng wong dulur ngkei langsung ora apa-apane ngkei 200.000 nan ketok ilatku lho. Nek aku iso grewel 200.000 aja wong ndekne mlebune wong sekirane wong welas asih tenan aku lho wong kere lho melarat ora tau aku dikek dulur grewel ngantek 200.000 biyo
Lah udo nang kok ratan 200.000 dodok. Perkara Bulan ngene gak kena ditutup. ayo. Perkara anu Aja aku wong welas asih. ayo. Ngono iki nek wong temen yo, nek wong temen yo tetep pokoke aku tak utang mak cah tak cauri nek wong temen. Oh nika tembunge utang. Tak yo wis nduk ora sakei, tapi kan tak Heeh. tak iya nek enek kei nek yo pen. Tapi sing di anu peke. Nek wong apik kan moh aku rumangsa ora apa-apa aku rumangsa utang yo tetep disauri. Iku wis akeh ae sing 200 saiki aku Mbak Mur. Nggih. Oh, ana muni wong Solo yo, Pak. Wong Solo wong anu aku mulih tak gathok. Iki modus kerja nggih 50 untuk urip dunya ora kurang dalan. Gaweane ngeten iki. Sampai wis gak iso omong aku. Lengak-lengak. Lah aku engko tak tinggal ngomong ya enek kowe kan ya wis ya pin kok ganti. Ya kowe ya sing genten mergawe lah mosok aku. Mae ta pundi? Malah jabah mengguri konten aku. Lah piye lah wong enek kowe ya gentenan ya Mbak Mo. Tanting apa pengen sebagai ketelarak ae tak terus. Ayo aku ya mbah jabut-jabut minyak, mbah jabut-jabut apa kak ya aku ya mergawe. Mau ngenteni ndekne kak ya aku ora Wecubros perkara utang. Dudono iki arene utang. Wong utang Bu. kok ora omong bojone gak masuk akal. Utang ki lho nek jenengan bingung kek kene kek kene kek kono gak kene duwene dol pun aman. Lah ngene maratuwa niku mengko ratuwane kula ora jantungan. Mertuane kan ngaleh. Maratuwane kon ngaleh. Kula Bu utang Bu. Ora duwe tak nggo nyauri apa. Wis meneng ae arep buyak. Aku tak critani ngono. Apa neh niku turene dek anune wong nyilih jeneng nambeli ngene wong ngene wong nambel ayo. ngono wong nek wonge rene. Lah wonge minggat tek. Wong ki omong yo iki aja nggo pathokan tenanan. Lah maksudnya kan alasannya kan ngono kok malah gak wani ngomong bojone. Lah iya ki. Buku ki sakmene Pak dawane. Lah kuwi guaan kok sampah kok nek Bang Tidik ya akeh aku. Kok bingung kuwi ya. Wah. Cara kowe gen aku tetep kena. Ngono lho. Tetep kena anak aku. Apa ndek niki dadi bang utangno dhuwit apa wonge minggat apa. Tapi nek nyilih Nek jarene ngene iki. heeh pripun Mak? Aku ki dikon-kon ngemekno jenengku ngono. Nggih. Piye? Tapi nek ampamane nyilih jeneng yo gak maksudnya gak sak gede kuwi Mak bukune. Bukune sak pira le sak amplek kok ampunan kok. Lah ya kuwi Nek cara anukno. Kemak yo ora le. Bang Tidik Napa nih bukune? Mboten. salonjer mong. Wong kuwi ayo kuwi mang aku nek ngarani arek apa ngono kuwi. Sekarang MDS. Modus. Oh, dari kurang pengalaman. Saiki ki jaman Ndek ngenane ki yo enek wong iki lho wong Mbak Romo. Utang 7 juta. lenggat lenggut lho. Ya 7 juta. Nah, Nyaur utang. Nggo bayar RT. Duh. Pak utang bang mawon nggih Pak. Wong kula niku nggih kebiari Pak. Pamane aku untuk konten-konten ngeten iki nggih. Pamane iki yo pamane entuk ya tak bagi-bagi tak nggo. Tak nggo gawe konten. Apa Mbah? Ini dicek sapa iki Mbah cewek. Panen aku delok aku jarene pananane wong sugih. Tenan ora tapi. Ini kene. Japlek goncakne cewek. Kowe dhuwur kudungan. Iki cek no. Ya. lah nek teremono jangku pacarku aku mesti termatak dinas. Tapi tenan apa ora, Mbah? Iya, Sedu. Ya, berarti ya wong aku papasan ambek sampean kok. Gedangku delok Romo. Mana aku mau ngiti Rena, kowe. Mbak. Iki sesuk dikolak. Mbah kuwi cek mentah, Mbah. Dikolak esuk Jumat ngarep. Ya Jumat ngarep yo bos. Iya, sesuk dinapa? Ini ki anu mah, Mbak Imbet. Ora ditutupi sakereng. Sesuk mateng. Delok lah kuwi. Wah, gedange kok Jos ya, Mbak, yo. Jos tenan. Wah. Delok Bakda Jumat berkah carane acarane. Mbak sesuk Dalam ngolak terus asem-asem. semasem. Kolake mesti ada ya wis, plastik sing Gergong man le. nyupir rumah sing ora yo wis. Udah terus sing coke gerano. Kae ngolake aku cek gering nemen-nemene kae. Lah piye Mbak iki? Tapi mana tapi Timbang gedang dituku 5.000 ya. Kan agak capek. Paling gedang 5.000 Mbak ki sakmono.
gak lung tak ragati Mbah payu mbah ora nek sumpasane iki gedang ngene iki gak payu. anu murah Mbah ngono lho. Tapi payu, Mbak. Wong Payu. gak akeh bakul kok. Bakul kan do Iya, ngolah, padha tetep dianu. payu. Heeh, Ana tapi sing payune digoreng, murah. ana sing dianu. Nah, gitu loh. Sakmene gedene iki. Karena kok Jane Mbah Japlek iki mbau tenan ya. Yo aku kok. Pak, tak kandhani rono-rono ki sesuk dipaculi. Ditanduri gedang. Tanduri gak gak gedang iki ae lho menyok. Nek iku Gampang. iya iki, Mbak. Nandur menyok ki sing 3 wulan woh lho, Mak. Enek. Cepet tuwek dise baru ki lho duwe. 3 wulan ki nek diunduh Mbah. Mbah menyok apa lho ya? Nggih pun gede-gede ngoten. Ya tapi gede iki, Mbah. Iki lho Pak sesuk anu, Pak. Aku nandur ki engko sore ora dadi godhokan ya iso. Ya jelas le. Pun saya Saya keju. Ndak nang ngarep Surya ki ta. Terminal aku keju ya enak. Melumpur. Sesuk dikolak, Mbak. 10.000 wis Saada. mengkok-mengkok rantek kok siji. Sesuk tak gawekno kolak, guys. Timbang duwe gedang dhewe engko karek tuku walo. Ngene iki wis mateng, sok rong dina. Alah, alah. Baleni. Anu ya sulapan ya. Sulap. Sesuk kesuk Mbak Sumini syuting. Bim salah. Dem salam ben ya Mbak ya. Gedangku iki besok nek ora mateng aja teko. Soale Ya. anu, ngene lho, Mak, urung apa jenenge urung remeng-remeng ngono. Ih, iki ora remeng iki wis remeng-remeng. Oh. ini remang-remang Wis Mbak. jos iki remeng-remeng. Sesuk tak tutupi kregep. Padahal kan nek ndelok wite, kuwi gak gedhi ya. Lho nek wohe kok kaya ngene. Dilendang. Lah gedang kok gak ndelondeng le. Nanti saya tak terang mulai ya. Sing teramle sapa? Tanggaku. Nggih. Wong ngendo gedang kok iso Apik tekan bojone sik ya. rene nek wong utang lho Mbak, wong Jonegoro diplalah rene. Nek Arifin utang. Lah utangnya pinten 7 juta. Lah Arifin mboten enten Ibu. Lah terus enek iki aku ya terus wis omongan ambek akak-akak aku wis suwe ya terus genten pake lah. Lah kok ya terus gawe konten endang nandur-nandur gedang nanu njupuk gedang cah aku kok ngono. nandur. Nunduk-nunduk gedang aku ngono. Ya apa nek rene sing anu apik anu. Lagi terem mulai. Terus lah kono terus diterem mulai pake tak terne mulai ya pin meni ngono. Ya wis ndang. Aku ndang terno. Aku tak gawe konten. Mbak muka aku siji Mbak ya wong Mbak Sumber mateng mana? Mbak. Mbak iki ya engko dibungkus ya. Sesuk wis mateng. Oh mbok buntel. Buntel apa sak? Maling. Sak ngene wis Maling mateng gedang sesuk. pira? Maling gedang. Sesuk kena digawe kolak ya Allah rezeki masyaallah. Ayo cek enek nah. Delok Mbak kae potongane ya delok. Jane gedangem ki ya tenan kok. Jos. Potongane delok. Anggone kaki anu iki. Veteran ya. Mati, padha mati. Dek ya aku ya melok mblenger lah mati ya wis nandur enek. Andurne Mbak. Ya, Mbah. Engko lah engko Ibu Mbak. Lah ya kingko terus sesuk ki wis mateng. Mak olahe kan rondok sore leh. Timbang gedang nek ngono ki nek keset-keset ya mak timbang Enak bonyok ngono kenyil kuwi. Mbak sama. Timas mrenyek ngoten. Kuwi nek isine gedang. Gak Mbak. Eh, Ndek iki kayak ini sini. Kene sini gedang. oh nek ngono gedang ayu ki beda-beda ya, Mak. Lah Boneka ki nek isine Lah jute yo Pak yo. Kene kok. Induk dipangan ini mentah ki induk era goro-goro. Barat iki kita kon jajal mek ngene Mbah Jape ki lho, Mbah. Men kene isine Wes mular. nanti kita Moy, akan takon mek. bikin ini. Oke. Tapi nandure nek jopone ki agak gerwong iso.